Para pamirsa usaha budidaya kunir cemeng gadah kalodangan engkang tinar buko jalaran panyuwunan pekan engkang inggil. Soal ipun dereng kathah kadang tani ingkang nindakaken budidaya kunir cemeng menika. Tanaman kunir ingkang dipun ...akan dening kadang tani ing Indonesia kathah kathahipun kunir ingkang warni pun jeni. Kamangka sak wonten salah satu varietas kunir ingkang gadah warni cemeng Jinis kunir menika dareng kathah dipun budidayakaken dening kadang tani ing Indonesia. Kamangka panyunan peken jinis kunir cemeng menika kapetang inggil. Nguningani kalodangan ingkang megaten menika nindakaken usaha budidaya kunir cemeng tasih gadah kalodangan ingkang tinar buka. jawi saget dipun tanem ing lahan konvensional tanaman kunir cemeng menika ugi sage dipun tanem ing polipeg menggah menawi dipun tanam ing polipe media tanem ginaken campuran Siti berambut pantun sarto rabu organik murni tanaman kunir cemeg menika sagetipun panen sa sapunipun umur wolung wulanan corombabar tanaman kunir cemeng menika ugi kadustin tanaman kunir sanesipun inggih menika lumantar rimpangipun. menggacorong rimatipun dipun sirami kanthi di ajek sarto ningali kawontenan siti ing salebeting budidaya kunir cemeng menika katindakaken kanthi cara organik sawetawis kangge ngendaleni omolan lan sesaketipun ugi katindakaken kanthi ginakaken agen hayati kunir cemeng menika dipun betaken ing donyaning industri obat-obatan jalaran ngandut kurkumin Desmetoksikumin lan bisdesmetalsirkumin saking kandutan kolowau kunir cemeng saged kangge nikelaken stamina, ngicali raos nyeri, ngusadani peradangan usus besar, ngusadani sesakit paru-paru, ngatur gula darah enggo ngusadani kanker. Sakmenika ing pekenan regi kunir cemeng menika pitung doso rupiah saben sekilonipun.